قال الله عنا وفالهنا ودار أنجز وعده والبسر أدحم لنا ودار أنجز وعده والبسر أدحم لنا لنا نلنا المنى جل العنى وفالهنا ودار أنجز وعده والبشر أدحم لنا بسرى لنا بسرى ودار أنجز وعده والبشر أدحم لنا يا نفس طيبي باللقاء يا عين كري أعينا يا نفس طيبي باللقاء جمال المصطفى أنواره لاحت لنا هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا بسرى لنا نلنا المنى يا العنى وفالهنا ودار أنجز وعده والبشر أدحم لنا بسرى لنا والبشر أدحم لنا ودار أنجز وعده والبشر أدحم لنا صلي وسلم يا سلام على النبي محي الظلام موسدت بسرى لنا الآلي والصعب الكرام موسدت بسرى لنا صالنا نلنا المنى يا نلعنا وفالهنا وشعر أنجز وعده والبشر أدحم لنا بسرى لنا والبشر أدحم لنا ودار أنجز وعده والبشر أدحم لنا النبي صلى عليه صلواتُ عليك
kullu man shalla alaik annabi shallu alaik shalawatu Nabi sallu alaik salawatu alaik wa yanalul barakah kullu man salla alaik Nabi sallu alaik salawatu alaik wa yanalul barakah kullu man shalla alaik ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah annabi sallu alaihi salawatun wa alaihi wa yanalul barakah kullu man shalla alaih annabi sallu alaih salawatullah alaih wa yanalul barakah kullu man shalla alaih ya Allah ya darshi'au kira'ati turattala ya Rabbi nawir kolbana binuri Qur'ani jala waftahla nabi darshi'au kira'ati turattala ya Rabbi nawir kolbana binuri Qur'ani jala waftala nabi darsyau kiroati turotala ya ilahi annabi sallu alaih salawatullah alaih wa yanalul barakah man shalla alaih annabi sallu alaihi salawatullah alaih wa yanalul barakah kullu man shalla alaih ya Allah ya salawatu wa alai wa yanalul barakah kullu man shalla alai annabi sallu alai salawatu wa alai wa yanalul barakah kullu man shalla alai Allah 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 annabi ya hadirin ilmu ilmal yakin annabi ya hadirin ilmu
ilmu ilm al-yakin anna rabbal alamin faradu sallallahi anna rabbal alamin faradu sallallahi faradu sallallahi Nabi sallu alaihi salawatullah alaihi wa yanalul barakah kullu man salla alaihi Nabi sallu alaihi salawatullah alaihi wa yanalul barakah kullu man salla alaihi Allah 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 حبيب القلب يا خير البرايا يا يا ليتي تبيل الحق رسول الهدايا يا حبيب القلب يا خير البرايا رسول الهداية يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية للهداية كالبداية للهداية كالبداية بشير الخير يا رسول الله يا دليل النور يا حبيب الله يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية للهداية كالبداية للهداية كالبداية يا حبيب القلب يا خير البرايا يا ليتي تبيل الحق رسول الهدايا يا حبيب القلب يا خير البرايا يا ليتي تبيل الحق رسول الهدايا يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يوم الولادة كالبداية للهداية
kalbidaya yaumal wilada kalbidaya lil hidaya kalbidaya lil hidaya kalbidaya lil hidaya بشير الخير يا رسول الله يا دليل النور يا حبيب الله يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية للهداية كالبداية للهداية كالبداية يا حبيب القلب يا خير ya Rasulullah bersinarlah cahayanya kekasih Allah yaumal wilada kalbidaya lil hidayah kalbidaya yaumal wilada kalbidaya lil hidayah kalbidaya lilhidayah kalbidaya lilhidayah kalbidaya ya habibal qalbi ya khairal baraya ya lijitabil haqqi rasul al hidayah ya rasulullah ya
ya Habiballah, ya Habibal Qalbi, ya Khairul Barayat, ya Lijitabil Hakim, Rasulul Hidayah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken. Ate kawula wonten mriki. Amin angkani dados pranata adicara. Pramila tiyang kawula badhe ngaturaken punapa ingkang dados susunan-susunan acara ingkang sampun dipun rintis saking panitia. Jih punika acara ingkang sepisan pembukaan. Katerasaken acara ingkang angka kalih nggih punika wausan ayat suci Al-Qur'an. Katerasaken acara ingkang angka tiga nggih punika wausan tahlil. Katerasaken acara ingkang angka sekawan nggih punika acara sambutan-sambutan. Wondene sambutan ingkang sepisan nggih punika sambutan saking wakil panitia. Katerasaken sambutan ingkang angka kalih nggih punika sambutan saking bopo kepala desa. Katerasaken acara ingkang angka gangsal nggih punika acara Maidoh Hasanah ingkang badhe kaasta dumateng panjenenganipun Bapa Kyai Haji Mangsur Hadik saking Tempuran Magelang. Katerasaken acara ingkang angka 6 nggih punika acara penutup. Mekaten lan semanten menggah susunan-susunan acara ingkang badhe lumampah samangke. Pramila angeti wekdal sampun saentawis sonten. Pramila monggo acara kita buka sareng-sareng kanthi wausan umul kitab kanthi kawula dherekaken. Liridho illah wali safati rasulillah wali ijabatil mas'ul sayulillah walahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Matur suwun atas wausan umul kitab. Mugia antasana lancaripun acara-acara ingkang badhe lumampah samangke. Katerasaken acara ingkang angka kalih nggih punika wausan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kaasta dumateng panjenenganipun Al-Ustad Masyudi wekdal saha panggenan kawula aturaken. Monggo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
walau anna adlal qura amanu wattaqaw lafatahna لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ فأمنوا أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم فأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم لو نشاء أصبناهم بذنوبهم وأن تبعوا على Rawakane atur a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Ikroraken keranten kawula kathah lepat salahipun ing mbok bilih sak mangke wontenipun pahargyan adicara ingkang dumugi taun depan kawula secara pribadi punika mboten sampun mboten nderekaken keranten napa cara bumulute ada waktu datang juga ada waktu pergi. Eskanipun kawula punika dumugi 2019 bulan April. Kirang langkung tanggalin tiba cari nggih. Kirang langkung tanggal 7 dumuginipun 8 April 2019. Sapramila estu wong jenenge nyawang boten ngertos ketoke sakniki tasih ngadeg
nyuwun nggih panjang umur saumpama kawula boten waget suwan jenengan setunggal mboko setunggal dalah keluarga wiwit 2013 bulan April dumugi 2019 bulan April kirang langkung tanggal 7 tentu kathah salah lepat kawula ingkang kawula sengaja dalah ingkang boten estu punika nyuwun ridho dalah ikhlas yakin kawula kathah lepat dereng waget damel marem bungah kepercayaan panjenengan ingkang sampun kaparingaken dumateng kawula dalah sedaya perangkat atas nama keperangkatan desa kawula mewakili kawula ingkang dipun sepuhaken ahwal akwal dalah amaliyahipun tentu kirang nyekecani kirang damel marem bingah jenengan estu-estu nyuwun ridho dalah ikhlas ingkang sak ageng-agengipun wusana purwa madya tentu kathah pamatur kirang nuju prana kirang nyekecaken menika saking kelepatan dalah budunipun kawula nyuwun agunging pangapunten akhiran hadanallah wa iyyakum asmain wallahu muwaffiq ila qawmi thoriq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Hanya padamu ya Allah, hanya pada Rasulullah, hanya padamu ya Allah, hanya pada Rasulullah. Ciro, ciro lupat, marilah kawan kita bersolawat. Daripada di rumah bengong tak ada kerjaan, lebih baik di sini hadir solawatan. Kami segenap dari Darul Falah datang di sini untuk bersolawat. Daripada bengong di rumah tak ada kerjaan, lebih baik di sini hadir solawatan. Hanya padamu ya Allah, hanya pada Rasulullah, hanya padamu ya Allah, hanya pada Rasulullah. Kami semua putra-putri Indonesia, sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, jayalah selalu Indonesia Raya. Kami semua putra-putri Indonesia, sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, ajib-ajib jos Indonesia Raya. La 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 la. Indonesia banyak suku dan bahasa, kekayaan yang harus kita jaga. Tanah airku kaya alam dan pulaunya, mari kita rawat itu semuanya. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Kita-kita semua anak Indonesia, jadi satu garis dalam kata.
satu jua, bersatu padu dalam membangun Nusantara. Kita, kita semua rakyat Indonesia, berbangsa satu bahasa Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke itulah kita, jadi satu padu itulah Indonesia. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Wahai pemuda, mari satukan bangsa agar tak ada lagi segala perpecahan. Wahai pemuda, harapan bangsa, marilah kita bangun Nusantara. Tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Tanah airku Indonesia. Bimaulidil hadi qadadatil aqwan, bimaulidil hadi qadadatil aqwan. Ya bajada dunya, ya nafadar rahman. Ya bajada dunya, ya nafadar Maulidil Hadi, Qadadatil Aqwan. Maulidil Hadi, Qadadatil Aqwan. Ya bahjata dunia, ya nafa'ata rahman. Ya bahjata dunia, ya nafa'ata Ya Mab'ath Ar-Rahman, Ya Kasif Al-Umam. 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 Tammat bika ni'mah ya minnatan dayyan. Tammat bika ni'mah ya minnatan dayyan. Ya minnatan dayyan. Bi maulidil hadi qadadatil aqwan. Maulidil Hadi qadadatil aqwan. Ya bahjata dunia, ya nafa'ata rahman. Ya bahjata dunia, ya nafa'ata rahman. Ya sayyida sadat, ya sahib al-khair. Ya Sayyidah Sadat, Ya
ya Sayyida Sadat, ya Sohibal Khairat. Ya Sayyida Sadat, ya Sohibal Khairat. Qad ji'ta bil ayat wa nusuhatal furqan. Qad ji'ta bil ayat wa nusuhatal furqan. Ya nusuhatal furqan. Di maulidil hadi qada'atil akwan. Di maulidil hadi qada'atil akwan. Ya bahjatat dunia, ya namahatar rahmat. Ya bahjatat dunia, ya namahatar rahmat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Para rawuh ingkang kula hormati, kula mulyakaken, kenging nopo kok pola makan sakniki kenging nopo kok kathah penyakit, antara lain disebabkan saking faktor makanan, panganan-panganan niki lho nggih. Kanjeng Nabi anggenipun nyontoni luar biasa. Satu, Nabi menawi badhe dahar selalu membersihkan astanipun. Resik, steril, ora antes nyekel apa-apa kok njuk nyekel panganan. Lah nek niki kangge pentasane pas panggung ngeten niki, nek nggo pengajian niki terlalu jauh. Leres mboten? Nggih mboten dadi kok, butuhe aramen apa butuhe bisa manfaat kepada umat. Ndak bisa. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, kula mulyakaken. Monggo disanter lidahar niku. Kok ya beda ya wong ngeling jagong kacek sithik ngoten kok ngene piring kono wis ora iki jeneng. Wis. Niki waket kecemburuan sosial lho nek ngeten niki. Para bapak lan para ibu ingkang kula hormati, kula mulyakaken. Mila monggo dipun atur anggenipun sama dahar, muga-muga do diparingi sehat nggih. Allahumma. Sebab ngeten nun sewu Pak, menungso niku kedadosan saking jasmani kalian ruhani. Menawi ruhani, jiwa ini bisa dikuatkan dengan doa. Waget dipun kiyataken ngangge napa nggih mujahadah, wacan-wacan doa bisa. Tapi nek jasmani mboten saged. Jasmani kaitanipun kalian makanan. Dawuhipun pun jelas. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Padha mangano sira kabeh saka rezeki ingsun sing tak paringke maring kowe kabeh. Dados dawuhipun niki halalan thayyiban. Halalan niku napa, Pak? Halal, thayyiban. Bagus, sae. Lah kula tak matur, bagus niku teng pundi letaknya? Apik wujude. Apik oleh carane golek. Apik carane le nggunakke. Apik wektune. Pun jenengan dahar daging kambing, terutama orang yang berdarah B, sahih boten?
takoni, apik ora niki? Sae, tapi nek sampean darah tinggi halalan nampi toyiban boten? Boten. Oh. Jenengan teng saben nanem sayuran piyambak, kangkung nandur dhewe, bayem nandur dhewe, lobis nandur dhewe, halal boten? Halal. Halal, tapi sampean asam urat niki ora toyiban. Leres boten? Artinya kalau fisik niki porsinya ya porsi fisik, boten iso nganggo batin. Jenengan arep maca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabar, ping selawe sing dipangan ping ae tetep teng srenut kok. Lho niki leres boten? Mula halalan thayyiba. Thayyiba niku yo apik wektune. Contohnya apa? Nek wis bengi, nek dahar kenging, tapi minimal 2 jam saking dahar terakhir niki sawek sare. Syukur bisa 3 jam. Nek mboten, bar dahar bengi tesih kangge aktivitas ngetok ke keringet, mboten masalah. Bar mangan turu, lah niki timbunan lemak. Oh. Lho Kanjeng Nabi niku dawuh ngaten iki. Contoh malih, Kanjeng Nabi niki menawi badhe dahar daging, napa malih kok daginge gajih berlemak, niki mesti dahar buah rumiyin niku Kanjeng Nabi. Napa? Menetralkan kolesterol. Dadi sadurunge mempengaruhi niki wis ditamengi riyin, itu pola makan yang baik. Lah sampean kualik. Mangan buah lebar. Lah niki. Oh, dados Nabi niku sangat luar biasa. Dawuh mangano sadurunge ngelih, lirano sadurunge wareg. Artosipun dos pundi? Lambung. Ngertos lambung mboten? Napa? Lah kuwi boyo. Ah, ayo repot. Duh. Lambung kok sing dicekeli kene? Ayo lambung niku nek cara basa krama inggile sambung rejo waduk. Mangel ngriki kok. Dados sing nampa panganan madai panganan niki naminipun lambung. Nek mriki iki boyo. Oh. Dados ngaten. Dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhi mangan sadurunge ngelih, liren sadurunge wareg. Maksudnya dos pundi? Menawi lambung niki tasih isi, dereng kosong, berarti kondisinya masih normal. Tapi nek pun nganti kosong, wis mangsane diseni kok ra diseni, niki mangke asam lambung niku medal. Asam lambung niku napa? Cairan sing remuk panganan niku namine asam lambung. Lah wis mangsane giling kok ora ana sing dilik, digiling, akhire yang terkena adalah dinding lambung, mulo dinding lambunge dadi mlicet njuk perih penyakit mah. Oh. Lho niki Kanjeng Nabi anggenipun dawakan napa kok dadu le dawuh le mangan sadurunge kengelen, liren sadurunge wareg. Oh. Yo, niki lho. Ma mala'abna adamiyan wi'an sarron min batni. Dawuh Kanjeng Nabi, ora ana wadah sing paling welek kanggone anak Adam kejaba weteng sing kokean isi. Bihasab Ibnu Qayyimatun yukim nasul bahu. Kowe nek mangan ojo akeh-akeh, kira-kira nguatke wae kanggo iga wekasanmu 30-an utawa 40-an. Lah nek ora kuat, wong pancen pekerja keras, fa ingkana labudda fa'ilan,
Lah nek kowe kok 30-an 40-an kok nyatane urung warek, fasulusun li akli. Wadukmu kuwi sing sepertelon isen ana panganan, fasulusun nisuarobi. Sing sepertelon omben-omben, sing sepertelon niki kanggo hawa. Hadis niki, sepertiga makanan, sepertiga minuman, sepertiga hawa. Supaya ini apa? Niki gampang leremuk. Lanjut dengan kadang dintuake mbuh kebaki panganan, mbuh kebaki omben-omben. Luweh-luweh buka, wis ra mikir dumah enak apa-apa lebokke. Mengko mangsane traweh rukuk gumoh. Lha niki kan nggih mboten, Pak? Jenengan damel susu teng botol susu bubuk. Niki nek tesih wonten rongga ruangane dikocok cepet remuk. Nek toko kebaki ora gelem remuk. Mula nek mangan kok kakean niki justru sumber penyakit. Toyiban itu termasuk waktu ini dengan dahar dalu monggo, tapi saking dahar terakhir nopo mawon sing didahar kecuali buah-buahan atau sayuran, usahakan setelah 2 jam sawek sare. Aung bar mangan lesah yasinan bali turu sesuk mesti teng srenut. Ora iso mbok arep ni la haula wala la haula wala tetep teng crekot. Lho nggih mboten, soal niki melanggar aturan. Kula sering wekas kalian rencang-rencang para kiai-kiai niku akeh kiai do dadi satrio lilin. Ngertos satrio lilin? Ngobori wong ning awake dhewe kobong. Pengajian teng pundi mesti ladeni enak-enak. Leres mboten? Mesti disobyo-sobyo ning janjane niku pantangan. Nglegani, nglegani, nglegani bunuh diri ra ngati-ati. Tenan kok niki? Leres mboten? Arep kiai wis to. Nek wis panjenengan sak niki kena asam urat aja main-main. Sugumping kletis wae jajal ora teng strekot tak delok. Lha niki. Ya Allah. Mila dahar niku sepertiga mawon, ingkang sepertiga minuman, ingkang sepertiga nopo angin niki. Oh, ini kesehatan. Langkung-langkung nun sewu. Menawi jenengan pencernakanipun sampun boten sehat, sampun boten kiat, contone dahar dele wis ora iso remuk berarti pencernakan sudah tidak sehat. Dahar kacang wis ora remuk berarti pencernakan sudah tidak sehat. Lah nek pun koyok ngeten iki dipun prayogekaken dahar ampun ngagem sendok kudu nganggo tangan. Sebab nopo? Kanjeng Nabi niku nyontoni dahar niku nek durung dilamudi nganti resik dereng wijik Kanjeng Nabi. Masalahe napa? Wonten ujung-ujung jari teng pucuke driji niki ada enzimnya. Setelah diteliti oleh para pakar-pakar medis ahli kesehatan, wonten enzim. Enzim niku napa? Gampangke cepet bosok remuke panganan teng jero weteng nek muni dimek niki. Mboten pitados, boleh dibuktikan. Jenengan mundut sayur teng mangkok dubek nggo irus panggawa sendok ora masalah. Ning nek lenji kok dikobok jajal. Pripun? Sayup to, berarti panganan sing kesenggol niki cepet boso enang weteng. Oh. Ini rahasia niki tapi ini kesehatan lho, Pak. Pitados mboten? Mila dahar syukur diwenyet-wenyet. Menawi dokter nyaranakan nganti le mamah ping 33 ngantos dados liur niki. Lah niki sing dadosaken kesehatan mriki memberikan tambahan nutrisi teng mriku niku, Pak. Walah sampean mangan wis ora dimamah kok
Wis apa meneh ngeten iki wis kok susu wal-wal iki ki mak napa dahar ramesan dianggap kok mangan kapsul wae blang bleng blang bleng ula apa kuwi timpul kok dianggap pil. Janjane mau judule mboten niki pas ngaji metu panganan mongko malah ming do diceh-ceh kok ngono kuwi gado kerupuke. Lho, leres mboten niki? Terus Kanjeng Nabi ngantos dawuh malih. Naha ayyata nafasa fil ina au yang fakhofi. Kanjeng Nabi niku nglarang mencegah aja pisan-pisan kowe iki ambegan nang jero wadah. Misale badhe ngunjuk, kok ambegan teng mriki? Tidak boleh atau meniup au yang fakhofi utawa nyebul omben-omben utawa nyebul panganan mboten pareng. Lah nek panas, panas ditipasi ning aja disebul. Alasannya apa? Setelah diteliti, angin nafas yang keluar dari lambung niki ada bakterinya. Nek keadaan gak ora sehat kok ge nyebul panganan niki marake ndadekke ana bibit penyakit. Ditun dahar ki ambak mboten sae, mau meneh ge ndulang wong liya. Oh. Lah nek wong biyen cobi malah dimamahke njuk lolohke innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngriseni niki. Lah nek ndulang bocah niki disebuli napa mboten? Lah niki ampun tapi ditipasi. Faham? Jawab cobi. Seorang ibu yang menyuapin anaknya niki termasuk kewajiban napa hak? Hak apa kewajiban? Hak. Kok kewajiban dulang anak mesti hak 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 am ora jip jip wajib lak mboten. Oh. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati kula mulyakaken. Mila menawi jasmani niki lendulang nganggo panganan. Tapi menawi ruhani niki waget dulang aku donga, dulang nganggo mujahadah, kekuatan spiritual ini bisa. Kalau jiwa semakin tua bisa semakin kuat, tapi kalau raga semakin tua akan semakin rapuh. Guna gagau kaya ngono jajal engko wis. Wis kepala empat ngrasake. Mila kesehatan harus tetap dijaga. Sewu para rawuh ingkang kula hormati, pola makan hati-hati. Air putih ngeten niki nuwun sewu niki wah bahaya niki. Estu lho Pak. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, kula mulyakaken. Kula kepingin jenengan niku semakin kritis dalam mensikapi kawontenan ngeten niki nggih. Nggih. Terutama para remajanya, insya Allah kula kepingin bar pengajian niki mangke do melek atine. Allahumma Allahumma ij'al suqya rahmatin, amin, wala taj'al suqya adzabin, amin. Ya Allah, mugi jenengan dadosaken siraman punika siraman rahmat, ampun panjenengan dadosaken siraman punika siraman siksa. Allahumma. Nah, niki tetep udan-udan kaya ngene iki tetep ditampa. Nggangge-nggangge ngono sampean iyop. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, kula mulyakaken. Ningali kawontenan niki ya Allah, kula kepingin monggo di tahun politik niki tetap dijaga stabilitas kerukunan kegotong royongan nggih. Niki wingi wis bal pilkada, iki arno pilkades. Ngriki nggih mboten niki? Nggih, engko lebar pilkades pilek. Lah legislatif lak pilek. Lah terus mangken pilpres niki nek ora ngati-ati suasana tambah anget. Mula kula nyuwun jenengan ora usah do ribut, endi sing seneng pilihan ora rapopo.
ning aja dedreg dan jangan mudah tergiur oleh iming-iming. Ora meng bengak-bengok tetok kuwi. Ngotu kok ketendae jomplang kok. Loh, ngeten lho, Pak. Kita niki ya Allah. Indonesia ini kan menjadi negara yang tersubur di dunia. Nek coro bisa ngelola ngopeni akan menjadi negara yang terkaya di dunia, itu Indonesia. Tapi karena ada kelompok yang tidak suka, onten kelompok sing ngerasa neng Indonesia aja ngasih makmur. Bahaya iki nek ngasih makmur. Akhirnya kelompok niku membuat gerakan nopo wekdal semanten revolusi hijau. Kertas revolusi hijau. Revolusi hijau niku tahun 71 munculé MES pertama. Onten Inmas kalian Bimas. Nggih. Niki mula sampean iki aja bengak-bengok merdeka merdeka terus kok sik dhisik tak genahi. Wong merdeka iki wis merdeka tenan apa durung sing nom-nom tak ajak sing kritis. Ngeten. Kelompok niku kepengin Indonesia niki aja ngasih dadi makmur. Lho tanah sing loh jinawi niku lak pundi? Indo seluruh dunia ibarat surga dunia itu adalah Indonesia. Maka muncul napa tahun 70 nyanyian Ekos Plus niko kamiutan boten. Bukan lautan hanya kolam susu, kail dan cala cukup menghidupimu. Tiada badai tiada topan kau temui, ikan dan udang menghampiri dirimu. Ref. Orang bilang tanah kita tanah surga, tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Orang bilang tanah kita tanah surga, tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Bareng. Bukan lautan, hanya kolam susu. Loh, niki nuwun sewu, Pak. Niki gambarane bumi Indonesia niku koyo ngoten niku. Tapi jangan sampai ngerti, nek nganti ngerti bahaya, maka sana menciptakan contohnya nopo benih yang rakus dengan nutrisi. Benih rakus dengan nutrisi niku nopo? Kelompok niku gawe wine. Yes. Njuk gawe obat, njuk gawe pupuk. Soale nek wine iki kok ora dipupuk nggo iki ra lemu, engko nek ana penyakite sing ge nyemprot kudune iki. Lah berarti mriko untung dodol werna telu. Siji untung le adol wine, loro untung adol pupuk, telu untung adol obat sing diplenet petani-petani desa niki. Oh. Sik. Lah kok diplenet pripun? Ha kon tuku. Ha kok saged? Lah niki lewat program. Program pemerintah dal semanten nggih mboten. Lah kok gelem? Lah sebab niki sing gawe winih niki grupe, grupe sing ngutangi nglontori utang duit Indonesia niki. Ha mula terap gampang wae. Dodolan winih lewat undang-undang. Oh. Dong. Ngon. Akhire tanah sing subur diolah nganggo kimia, kesuburane luar biasa lonjakane. Indonesia dados terkenal swasembada pangan. Ngeten, Pak. Tapi lemah sing diolah nganggo kimia niku mboten betah suwe. 5 tahun pun mati karena residu yang tidak bisa terurai itu 30-35%. Cara jenengan ngemes niku sing ajar nyubur ke tanah niku mung 20% nek sekilo paling ya meng 6 on
sing telung on setengah tekane patang on niku sing dadekke tanah niku dadi bantat, tanah dadi kaku, tanah dadi atos, tanah dadi ora subur niku 30% sampai 40%. Lah nek setahun le ngemes, le ngobat nggo kimia ping telu, apa ora tambah le rusak tanahe? Mangke riyen Pak Wong jenengan niku dipentungi ning kok bangga ngoten mangke riyen lho kula niku. Kula kepengin anak-anak muda bangsa kita itu bangkit. Ha kok saged? Ya bisa wong niki. Ibarate dalan digawe kesik. Engko nek wis mulus, kira-kira lar ngambah ra kesandung gek diliwati. Ora mudeng jenengan. Ngeten. Jenengan duwe tanah nggih kadah mboten? Niki berhak napa mboten jenengan? Lah, njuk upamane pemerintah gawe kebijakan. Ini program pemerintah, program negara. Mbuh arep digawe tol, mbuh arep digawe bandara, mbuh arep digawe apa? Niku ora kena nglawan wong niki kepentingan negara. Jenengan arep pembantah kaya ngopo? Mereka pun nitipke duit teng pengadilan. Mangke teko dieksekusi, diputuske bayari sak mene, jenengan melawan berarti melawan hukum penjara. Lah jajal kaya ngoten niku arep piye? Oh. Ayo wong nindas ning no payunge kok niku. Ah ra mudeng mbah-mbah sampean, Mbah. Wis. Lah niki maksude ngeten lho. Ngeten. Kula tak matur njenengan jajal. Wong diplenet-plenet seprana seprene ora krasa. Contoh, wong grabak niki kathah nggih tiyang tani. Kathah mbuh tani pari, mbuh mbako, mbuh lombok palawija sak piturute. Nalika njenengan niki badhe ado-ado arep tetanen arep nandur, mulai winih bibite, pupuke, obate, perlengkapane niki sama damel napa tumbas? Tumbas. Hebat, berarti do sugih duit. Nalika jenengan tumbas niku regane manut sing adol apa sing tuku? Bener. Aturannya rego ki sing nentokke sing duwe sing adol. Tapi mangke hasil bumi panenane jenengan nek arep didol regane manut sing adol apa sing tuku? Iki sing bodho sapa? Mikir. Lho niki kudu mikir sampean. Contoh sing anu petani tembakau, petani cengkeh. Nalika nandur, ler regane manut sing adol. Mbakone didol, regane manut sing niki disembelih ping pinten? Pindho. Engko njok wis ditampung mriko dadi rokok didol meneh sampean tuku manut sinten? Mrongos sampean. Ha wong muni disembelih ping telu kok merdeka. Mikir dong. Loh, maksudnya niki kita bangkit. Nek melawan mboten saged. Kita melawan kelompok yang besar itu tidak bisa, paling tidak mengurangi. Carane, kalau kita belum bisa menentukan pasar, maka yang kita tekan adalah biaya operasionalnya agar rendah supaya punya keuntungan yang banyak. Carane, sing iso gawe kudu gawe, ojo kok kabeh tuku. Likulli shay'in alatun wa alatul mukmin al-aqlu. Segala sesuatu niku bisa menjadi alat, alate wong iman niku akal digunakake kaya ilmu. Dadi petani-petani okol. Lah sampean ming dingkuk-ungkuk nganti wirenge ra jamak, sikile rodorane wae nganti ireng garese. Wis arsalin sarung wae angel ndek siji ngepir tekan cingklok. Sebab napa? Petani okol. Oh iya, saiki nggo akal. Pun. Niki jihad yang luar biasa loh, Pak. Antara lain napa? Jihad ekonomi sekarang harus kita bangkit. Satu,
Ngerabak, warga Ngerabak khususnya Sambung Rejo, Pak Lurah tolong niki mangke DKI media. Pripun carane? Mulai sekarang tingkatkan belanja ke warung tetangga. Ini ki jihad. Mboten iti-iti kudu Alfamart, ojo iti-iti Indomart. Lho sampeyan iki nuwun sewu. Hawang dikempit ketika penjajah kok sampeyan iki bangga, ngono kok muni merdeka. Mudeng. Siji belanja warung tetangga. Nek pancen isih ana teng desane tuku teng mriku ora kudu metu nang Alfa karo nang Indomart. Maksudnya pripun? Supados sirkulasi uangmu benge duit niku teng desane mriku ora nehke kono. Kejaba wis pancen ora ana njuk kulaan metu, lain lagi persoalannya niki belajar bertahap. Satu, belanja warung tetangga. Alah rada larang sithik rapopo. Nambahi, sapa sing ditambahi? Sedulure dhewe. Cara nyugihke sedulure dhewe, padha agamane malah oleh ganjaran. Lah sampean malah bangga nyugihke wong kafir kok. Lho mboten iya nggih mboten? Mikir. Pun siji belanja warung tetangga. Nomor kali mulai saat niki, ayo bapak-bapak, mas-mas kalau ingin ingin jihad, tingkatkan budaya tingwe. Leudut niku ora ketong sedina diselingi tingwe, ojo rokok terus. Ini non saya mau jihad ekonomi loh pak. Mudeng mboten? Nek gelem, nek ora urusan, berarti sampean bangga dalam ketiak penjajah. Ngeten? Ora ketung siji. Sedina udut lintingan. Cara jumlahe sedina entek 10 lencer. Yo, ning sing sak lencer lintingan. Sing songo rokok njuk sesuk iso loro, njuk iso telu, njuk iso papat, syukur kok iso lintingan total hebat. Iki. Persoalane nopo? Ngeten lho, Pak. Hasil penelitian survei di akhir tahun 2017, Indonesia niku pecandu rokok sampun mencapai 70 juta. Pecandu niku nopo? Wis ndatuk. Wis ngoyot. Ambok geblanjo pawon kurang we ora apa-apa sing penting iso tuku. Lah niki bojone sampean ngoten iki sing wis ndatuk niku ngeten iki. Kok hehehe. Niki. Lon sewu, niki sampun mencapai 70 juta. Niku 77 juta niku 70% masyarakat miskin. Sing ngonsumsi rokok niku 70% niku wong miskin. Sementara orang terkaya di Indonesia pemilik pabrik rokok mongko radoyan udut mikir. Jajal. Nuwun sewu. Wong are nyangoni anake kanggo kebutuhan harian we rekoso. Kok malah nyugihke wong sing wis pol sugihe kok bungae ra jamak mongko dudu wong Islam. Jihad niki, Pak. Mpun ngeten. Hartono sing duwe jarum nika. Hartono sing duwe jarum niku orang terkaya di Indonesia niku ra doyan udut, Pak. Lah kok sampeyan malah bangga niki mriko. Mongko ge kebutuhan harian we. Wah. Pas-pasan. Ya Allah. Lah niki otak-otak Indonesia sudah teracuni nggih kaya ngeten iki, maunya instan. Kula tak matur, janjane wong urip niku sing digoleki kebutuhan napa kepentingan? Kebutuhan napa gaya? Ya wis nek gaya musala remuk. Wis rasa sambat nek sampean remuk soalnya gaya. Gaya napa kebutuhan? Lah nek kebutuhan janjane nglinting karo rokok niku lak padha le kemebul to. Lancip-lancip. Ha iya le nglinting sing papak kok lancip.
Lho. Ya artine nyuda siji. Niki lah kalau bangsa Indonesia sadar nyuda siji wae kabeh berarti akan ada jumlah 70 miliar. Lah nek sak lencer niku 1000 ping 70 juta berarti 70 miliar ora neh ke kono. Oh. Nah. Petani wau Bali nggih, pahlawan-pahlawan sing digebiri niki nggih. Akhire njuk do bosen, akhire njuk do ngeluh. Sebab napa? Tanahe wis mati. Nek obate ra akeh, mese ra akeh, pupuke ra akeh, ra iso lemu. Akhire hasile kanggo memenuhi kebutuhan cukup mboten? Ora, tekor wong Bali modal mawon saat niki wis dianggep untung. Leres? Pun akhire do bosen le dadi tani lemahe. Nah, pinter niku bisa. Lah niki mangke sing nuku grupe sing gawe winih mau. Oh, mudeng. Lah mangke nek pun dituku mriko dadi hotel, dadi homestay, dadi tempat-tempat objek wisata, dadi pabrik perindustrian, sing dadi tenaga kerjane tukang ngepel sapa mikir? Oh. Loh, kula kepengin wong desa niku kudu pikirane urip, ora mung dingkok-ngkok. Gayane seragam merdeka, merdeka apa wong sampean dingkok-ngkok kok merdeka-merdeke. Wis kaya pahlawan seragame ning tetep isih dingkok-ngkok ora krasa. Oh. Ping tiga, pertahankan tanah-tanah yang view-nya bagus. Ngerabak tasih kadah tanah view-nya bagus. View ini pun apa? Nek begogok teng mriku pemandangannya api. Weruh matahari terbit, weruh matahari tenggelam. Lah niki menjadi incaran investor asing. Ngati-hati niki. Contoh yang sudah habis, Borobudur sudah habis. Tempuran sudah habis. Kula matur awal tahun 2000. Mboten nganti 20 tahun jenengan pun krasa. Mongko wong desa nek muni dimingi-mingi rega larang langsung nyiruk. Dara kok wis keplaki rega larang sit. Lha nuwun sewu, tapi wong desa niku engko nek muni adol tanah kok payu larang, ndak sampai 10 tahun. Wong desa niku mesti nek ndedit okeh langsung mabuk, pertama sing dituku napa kendaraan. Ping pindho bangun omah mboten kok diinvestorkan, diinvestasikan ke depan mboten. 10 tahun wis mulai ngeluh jenengan bekah beku, investor mulai menikmati keberhasilane jenengan gari merongose. Leres mboten? Mula masyarakat harus kompak. Nek ana artana iki kok sajake muni are dibangun apa sapa sing bangun? Kalau dibeli jangan boleh. Kalau sistemnya kontrak, bagi hasil dengan masyarakat monggo. Yang ditiru adalah Bali. Bali ini kok ndak bisa hak milik, hak guna pakai. Lah mriki nggih wis mlira dolaran wis kontal kok. Hehehe, apa meneh kuwi langsung jajal wis, langsung tuku ninja. Jenengan kepengin dibektasi putra wayah mboten, Mbah? Nek kepengin tanah-tanah niku pertahankan, insyaallah anak putu mengko isih padha bekti. Ning nek tanahe wis kontal, anak putu niku oleh weruh ming pendak bodoh, lebar ziarah. Silaturahim rawis weruh teng kler lap gununge padhang niku ya Allah dadi hotel dadi ora. Ya Allah, kabare ngene iki mbiyen nggon Mbah, ning ro bapakmu lempit. Ampun cobi. Ora krasa sing sugih nggih mriko terus. Jalan dibangun.
Soal ini model betonisasi zaman biyen niku nek pembangunan mesti aspal. Nggih mboten? Nek aspal niku mesti BUMN. Nah, nek semen niki mesti swasta. Eh, programe pemerintah sing kon gawe ngecor, ning semene sing duwe sapa? Mesine sing duwe sapa? Mikir. Oh. Rum nyandak niki. Lha salah. Lawan bangga ya Allah. Wah niki nek cara dijeroke dalan berkilo-kilo orang aspal sakniki beton. Mongko diambah ra kepenak nek semen niku penak aspal. Leres mboten? Nanggon ban ya marake boros. Bener mboten? Lah mriko tetep sing penting laris semene. Angko nek bane boros sing ndek pabrik ban, sing ndek pabrik ban ya kancane sing ndek pabrik semen kuwi. Oh. Aduh, ayo jihad. Gayane ngangeng-ngangeng-ngangeng sing di pabrik seker ngono sampean saya wang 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 cepet rusak nyugihke kono. Banggale war-war-ware rantene cepet pedhot sing di pabrik rante ya kae meneh mikir. Tapi Pak, ini harus diucai. Ya Allah, awas entek dipelenat-pelenat tenan kok niki. Mila kula nyuwun Pak Lurah, monggo tanah niki dislametke. Aja malah perangkat-perangkat desa malah makelari. Aja. Bener Presiden Soekarno, waktu saya penjajah masih lebih enak karena bangsanya bangsa Belanda. Tapi nanti pada zaman kamu, siapa yang menjajah? Saudaramu sendiri, bangsamu dhewe sing jajah. Niki. Maklar niku lak ngungkuli to niki. Terus ngatos-atos, Pak. Niki tak buka mawon, Magelang sebab sampun dangu. Nek teng desa kok ana rentenir? Kok rentenir niki kok sajake modale besar butuh apa-apa kok mesti gelem ngenehi kok njuk mangke agunane akad jual beli pasti di belakangnya ini ada pemodal besar pasti itu. Hati-hati Pak. Niki pun kathah rentenir kok agunane akate jual beli. Niki wong desa mriku jenenge ning teng burine niki adalah pemilik modal kula ora matur sapa. Sok suwene sampean ngerti dhewe. Loh, ini hati-hati. Kula pun kulil hak walau kana murron. Iku wis kadung kula niku sing ora seneng akeh investor-investor kalih kula niki wah. Nek kula lak mesake masyarakat niki lho Pak, duwene lemah meng sak monten. Borobudur niku nggih Suralaya nika Pak, lemah ra payu riyin. Wadas tanduri apa-apa ra metu. Dituku rega larang, wah bungae ra jamak, urung ngasi 10 tahun wis entek, sakniki are ngarit liwat konoe mbayar. Oh alah. Dalan dibangun api, gorong-gorongnya ya api, wah wis letter U, iki sing duwe letter U ne ya kae. Pemerintah ngedurke dana ning letuku kon rono kuwi, ha sing borok ya kuwi meneh, aduh. Ira sida ngaji muludan iki. Jam 6 di sana. Wah. Oke. Niki wonten berkah lan manfaate nggih Pak nggih. Tambah cinta datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Allahumma. Amin. Pun monggo dengan ekspresi yang bagaimana silahkan.
Ayo, dadi umat Kanjeng Nabi muga-muga bisa rahmatan lil alamin. Ingkang akhir kula nyuwun do sing guyub rukun. Niki meh pilek meh pil nggih sing seneng sing pundi jenengan pilih ming tetengere ciri-ciri nek arep milih pemimpin sing sejati sing apik niku sing ora ngedum duit. Ngeten, masyarakat saat ini sing dipilih pokoknya sing ngenei. Itu jenengan kalah, konyol, Anda telah tertipu ketika mau diberi uang. Sebab napa? Secara politis suara Anda telah terjual. Lha nun sewu, sok nek arep duweni penjaluk kok ora turuti gari jawab penak, ambian wis payu 50 to suaramu, mbiyen lak kok dol 100 to suaramu. Lho nek orang cerdas satu kampung nek perlu satu kelurahan membuat MOU kebijakan 5 tahun apa yang akan kamu perbuat. Aja ming kaplaki go kaos nyiruk. Ming dumi kaos ngene tumpukke bensin aduh ya Allah. Pun kula mboten badhe maksud matur masalah halal haram, Pak. Nek dalile wis jelas ar-rasyi wal murtasyi finnar. Suap penyuap loro-lorone niki penghuni neng rasa tak jelas ke wong saat niki niku haram niku wis ramet deni neraka niku wis ramet deni swarga ra mencutke ha dimingi-minggo swarga ya ora mundak sregep lek ibadah wedeni nggon neraka ya ora liren maksiat tenan niku wis ramet deni neraka niku niki daerah nggen kula mboten ngriki-ngriki kadung parah soale ngoten niku. Bener mboten? Lah kejaba nek muni mangan haram, korupsi, terus raine ireng sebelah insyaallah do wedi ngoten niku. Ngri mangan haram utawa korupsi langsung ireng raine mesti wedi. Utawa ngri korupsi po mangan haram langsung merongos mesti wedi. Nek meng muni dosa sakniki niku ra wedi. Alah, pengalaman niku. Kok ngono kuwi ra kena dosa lah, dosa ra ketok. Iya senajan ra ketok Allah preso. Lah Allah preso meneng wae kok kowe cerewet, mesti ngoten. Iki lho, leres mboten? Mula rasa semrengguh. Ro duit nyirak-nyiruk. Niki masalahe jenengan niku kapusan. Warga NU niku seprono seprene niku mung dadekke dong salam ra do rumangsa. Ngerti godhong salam? Godhong salam niku ndadekke sedep, ndadekke gurih. Ambok rewangi tretekan blasakan turut kebon ora lega nek urung oleh godhong salam. Ning nek masakane wis mateng mangsane ladekke sing dikipatke dhisik dhewe guang apa? Mikir. Oh. Duh masak musik kok. Duh. Pokoke sing tak ugemi nang ati napa ping pindune nek milih calon DPR sing kira-kira sok niku nek ngelikke iki ora pekewuh tur wani nek ngelikke aja sing wong disegani bunuh diri sampean ya ora kok njuk nendang gelas kok njuk terus nendang gelas wis entek wedange ya ora apa-apa trimo jatahe kuwi kok arep njaluk jog. Niki paham nggih Pak nggih? Dadi milih sing kira-kira sok kene aku ngelingke wani ora ewoh pe. Ewoh. Ten. Terus nun sewu wong jenenge wakil rakyat, mula ya makili rakyat. Nek jenengan wis diwakili ya wis rasa protes, ora kena nesu. Jadi napa mawon sing diperbuat jenengan syukur alhamdulillah sing do milih niki urung tau mangan enak sing dipilih dadi wis limangan nang restoran wae berarti wis wakili. Eh aja nesu. Sing milih urung tau nun sewu nggih dolan nang luar negeri wis wakili rono alhamdulillah.
Lillah, sing do milih rung iso tuku kendaraan, sing dipilih gonta ganti mobil, wae alhamdulillah. Ora kena nesu. Awang makili kok. Oh. Ha sing direwangi jenengan ngeterke pawe nika tau nili irene ping pira? Wakil rakyat seharusnya merakyat. Kuwi lak Iwan Fales. Niki guyon Pak Panji kula mboten iso nek kon alus nadane nggih ngeten iki jane ra apa-apa. Kula mboten ngenyek sinten-sinten tapi saya juga ndak masalah ngritik ya ra apa-apa, ingin maju harus siap dikritik. Jadi masyarakat niku aja ming dadekke alamat, pon ming kon nyurung mobil, wae engko geris mlaku tinggal. Ha ming dibaratake kaya ondo, kok ondo niku alat nggo menek, nek are menek gendeng, nek ra ono ondo ra iso. Nalika munggah ya saka siji dilus, lus nek tekan gendeng ondone ming kei bokong. Oh. Paham nggih? Bon, dosing hati-hati, rasa doting pedenteng. Ameng nai kau nu kok kon melu pawe ngangeng-ngangeng halah. Saya jenenge partai niku nun sewu, orientasinya nun sewu niki. Kulo urung yakin nek mau mikir ke rakyat. Keranten nopo energinya habis untuk ngurusi politik. Niki niku. Wah, ajar. Bon. Milih ya milih, ini dijanjani lalah rasa gumun. Kalau milih pemimpin itu harus seneng nomor piro silahkan, ini rasa tukaran. Saat ini do padu adu dalil lewat sosial media ming hanya untuk kepentingan politik musiman. Sing nomor siji yon dalil, nomor lorong dalil, aduh. Saat ini niku apa-apa digoreng saat ini niku. Wes no isu sithik dangkat ibarate Indonesia niku kados rumput kering, suket garing niku kepletikan mawa sithik mawon gampang. Wes pemeneh isu agama, masyaallah. Niki do ngati-ati, omong meleset sithik ngoten mawon wes. Ge alat membantai satu sama lain, tampang boyolali dibahas. Sontoloyo dibahas, gendera kobong dibahas. Aduh. Nun sewu, Pak. Niki niku Indonesia niku gek dikarepke sing penting geger. Mriko niku mboten menghendaki sing arep dadi pemimpin sapa ra urusan, pokoke gegere Indonesia niki lho, Pak. Mula aja gampang kena nun sewu, Mas. Niki hati-hati sing dikehendaki sana niku tabrakane tarunge. Lah organisasi yang besar yang jelas terang-terangan membela NKRI 1 NU 2 Muhammadiyah. Niki sing guyu perasaan. Sing dipikir bangsa bagaimana ke depan, ekonomi semakin tertata, pendidikan bagaimana, hidupnya semakin sejahtera. Ora mung bahas masalah dedrek lah ya Allah. Nggih. Pun 5:30. Lho kula pun perjalanan jauh, wau kula njuk wis salat jenengan dereng lak repot iki. Tak terke. Mugi-mugi wonten berkah manfaate. Guyub rukun. Pun terutama pemuda-pemuda, kula pingin Anda yang kritis tapi ndalan. Kritis tapi ndalan aja ming dingkangkuk-ngkangkuk wis gayane wis seragame kaya pas pampres. Lho niki sae muga-muga sak jerone. Allahumma amin. Allahumma amin. Ngoten niku lho. Allahu akbar gayane niku. Lho nah sak niki nek seragam jaba niku gampang, Pak. Sing angel niku seragam jero. Nah seragam jaba ngono nggih tukoke gratis, pamane tukoke calek matane gelis. Ini seragam jero niki lho, Pak. Visi misinya desa mriki bene maju pripun.
nek bisa apa-apa mandiri rasa jagake paweweh. Setuju? Ah, embel. Anggur iki kok ora dipikir kok sing dicor meng mriko. Ah, nek perlu wis mandiri. Rasa meri. Kalau bisa mandiri lebih hebat. Ewa dene wonten bantuan monggo, nuwun sewu. Masa niki ana bantuan nopo padat karya bungae Rajama. Remen mboten wonten bunga padat karya niki? Remen, nek kula mboten remen, lera seneng nopo? Mriko programe jangan sampai ada orang bekerja tanpa dibayar, tapi kula sing tak susahi nopo? Hilangnya sikap gotong royong. Apa-apa njaluk dibayar. Nah, masyarakat kok wis ilang sikap gotong royonge, hilang kasih sayangnya. Lho, repot niki. Anggri kok alasane kanggo pengentasan kemis? Kenan. Dari 12% menjadi 6%. Nah, nek wis medun tenan kan catatannya bagus. Nah, 2019 mulus niki. Orang ngerti meneh. Semoga-moga dipun ridani dening Allah. Indonesia siapapun yang memimpin, mugi-mugi waget amanah dipun ridai Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Semanten lan mekaten sedaya lepat nyuwun pangapunten. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat tayruna biha min jami'is sayiat tarfa'una biha 'indaka al-darajat wa tuballighuna biha usul ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah ya Rabb mugi sedaya ingkang hadir wonten majelis punika ya Allah tansah pikantuk taufik hidayah panjenengan donya akhirat paringana tetap iman islamipun istiqomah gesang lan ibadahipun tentrem ayem bahagia rumah tangganipun paringana rezeki ingkang gampil jembar berkah panjang umur ingkang sehat berkah manfaat pun tebihaken saking musibah lan fitnah pun tebihaken saking raos iri lan dengki dateng tiang sanes. Oh ya Allah, pun mugi-mugi waketan saya syukur datang nikmat ingkang panjenengan paringaken akhiripun suan panjenengan pinaringan husnul khatimah. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hanna rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alal watan hubul watan minal iman wala takun minal hirman in hadu alal watan ya lal watan ya lal watan ya lal watan hubul watan minal iman wala takun minal hirman in hadu alal watan. Indonesia biladi anta uno anu fahorma yauni mayatika yaumal taumi hayal kohimama kullu mayatika yaumal taumi hayal kohimama ya lal watan ya lal watan ya lal watan hukul watan minal iman wala takun minal iman in hadu alal watan ya lal watan ya lal watan ya lal watan hukul watan minal iman wala takun minal iman in hadu alal watan. Indonesia biladi anta uno anu fahorma kullu mayatika yaumal taumi hayal qohimama kullu mayatika yaumal taumi hayal qohimama.
hati wahai tanah airku. Minal iman wala takun minal irman inhadu alal waton ya lal waton ya lal waton ya lal waton hubul waton minal iman wala takun minal irman inhadu alal waton Indonesia biladi anta uno anul zahur ma kullu ayati ka yawman tawbi hayyal qahimama kullu ayati ka yawman tawbi hayyal qahimama Ya lal waton, ya lal waton Humul waton minal iman Walatakun minal hirman Inhadu alal waton Indonesia biladi Anta unu anul fahur Ma kullu mayatika yawmal Tobi hayyal qohimama Kullu mayatika yawmal Tobi hayyal qohimama Pusaka hati wahai tanah airku Cintaku dalam imanku Jangan halangkan nasibmu Bangkitlah hai bangsaku Pusaka hati wahai tanah airku Cintaku dalam imanku Jangan halangkan nasibmu Bangkitlah hai bangsaku Indonesia negeriku Engkau panji martabatku Siapa datang mengancammu Kan binasa di bawah durimu Siapa datang mengancammu Kan binasa di bawah durimu Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton Kubul waton minal iman Walatakun minal irman Inhadu alal waton Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton Kubul waton minal iman Walatakun minal iman Inhadu alal waton Indonesia biladi anta unwanu fahurma kullu mayatika yawmal tawmi hayyal qohimama kullu mayatika yawmal tawmi hayyal qohimama Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi An-Nabi sallu alaih salawatu wa alaih wa yanalul barakah kuluman salla alaih An-Nabi sallu alaih salawatu Wayanalul barokat Kullu man sholla alaih Ya Allah Ya Allah Ya Allah Ya Allah An-Nabi sallu alaih salawatu Sallu alaihi salawatullah alaihi wa yanal
nabi darsyau kiraati turat dala ya rabbi nawir qalbana minuri qurani jala waftala nabi darsyau kiraati turat dala ya rabbi nawir qalbana binuri Qur'ani jala waftala nabi darsi'al kiro'at itu rotala ya ilahi an-nabi sallu alaih salawatullah alaih wa yanalul barakat kulumam sallallahu sallu alaihi salawatu alaihi wa yanalul barakat kullu man salla alaihi ya Allah ya Allah ya Allah ya sallu alaih salawatu wa yanalul barok kullu man salla alaih an-nabi sallu alaih salawatu wa alaih wa yanalul barok kullu man salla alaih Allah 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 Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.